Biar aku sekolah, aku sekolah. Sampai jumpa.
ang binabang, apa kaya? Balik-balik, ayan ni Maripunso, ni tapal dia. Oh,
krebuk wong ambang ngelingi pengendange bae tak ogok. Pasukan-pasukan Ah!
maning. Jus. Jajar kowe sing ngomong. Aku temok kaya kowe mau, jajar kowe sing nyambungnya. Jajar. Kepire? Jajar kowe sing ngomong nyambung ya.